Halo bro, ketemu meneh ning channel AJJ. Aku saiki nang Gunung Ijo ki bro. Ayo sapa sing ora ngerti Gunung Ijo? Oke, sadurunge aku luwih ngerti Gunung Ijo kuwi endi, aku njaluk tolong karo kowe bro. Tolong di-subscribe sik channelku ya bro. Ya wis bro. Ayo kita lanjut. Terus sadurunge kowe mangkat ning Gunung Ijo, kowe kudu nyiap isik kendaraanmu bro, mbuh mobil, mbuh motor. Mergane dalan arah ning Gunung Ijo kuwi dalane akeh tanjakane tur dalane bodol. Kowe kudu siap mesine, kudu sehat, rem kudu pakem tenan bro, mengke njaga keselamatan bro. Karo aja lali bro, nek sadurunge kowe munggah ning Gunung Ijo, kowe persiapan sik, tuku wedang sik utawa tuku jajan sik. Mergane nang Gunung Ijo durung pati rame lan warung-warunge kuwi durung padha buka. Daripada kowe tekan dhuwur mengko ngelak ora ana wedang bro. Letak Gunung Ijo kuwi ana ing Dukuh Duren Amba, Desa Duren Sari, Kecamatan Beglen, Kabupaten Purworejo, Provinsi Jawa Tengah. Sing durung ngerti bisa buka ning Google utawa ning Google Map. Sadurunge kowe munggah nang Gunung Ijo, kowe kudu ndelok kondisi awakmu sik bro. Kondisi awakmu kudu posisi sing fit. Mergane dalan Gunung Ijo saka parkiran munggah kuwi sekitar setengah jam punjul, tur dalane nanjak terus.
Ijo. Oke. Nang puncak Gunung Ijo ana watu sing jenenge Watu Langit.
nang Gunung Ijo dhewe bisa ndelok pemandangan sing apik-apik, yaiku pemandangan Waduk Sermo ya ketok, utawa pemandangan gunung-gunung ning daerah Gunung Ijo. Tur ning kono ya akeh spot-spot kanggo ge foto, kuwi cocok kanggo bocah-bocah sing cok seneng foto-foto. Apa meneh gelem mangkate pas posisi isu sadurunge srengenge ketok, utawa pas sore pas srengengene arep midhu, kuwi tambah apike gawe spot-spot foto nang Gunung Ijo. Nang Gunung Ijo dhewe ya kudu ngati-ati. Upama ning dhuwur aja srik-srikan. Murgane ning Gunung Ijo kuwi ngisore ya jurang sing jeru tenan. Dadi ben ora ana hal-hal yang tidak diinginkan, mugane dhewe kudu ngati-ati pas posisi nang Gunung Ijo. Nang Gunung Ijo jane nggone apik temenan, mung sayange Gunung Ijo kuwi kurang terawat. Muga-muga kedepane Gunung Ijo luwih apik meneh, luwih dikelola meneh lan luwih dirawat meneh. Cukup semene wae ya bro tentang Gunung Ijo. Tunggu terus videoku selanjutnya meneh ya bro. Lan ojo lali bro sing durung subscribe, aku njaluk tolong mbok di subscribe, di like, di share, di komen ya bro. Ben aku luwih maju meneh channelku iki, ben iso gawe konten video sing kaya ngene terus. Oke bro, tetap jaga bumine dhewe bro. Yen kowe dolan-dolan ning nggon-nggon wisata, aja ngasih buang sampah sembarangan, rusak properti nggon wisata tersebut, lan aja nganti nyoret-nyoret ya bro. Oke bro, selamat sampai jumpa kembali bro. Ojo lali ya bro, di subscribe channelnya AJJ Channel. Dingin nih, di share.